Ya iki lho Mbak Indah iki jeblok-jeblok ngarepe omahe iki lha apa ta mosok wong iki iku siram-siram sampai jeblok ta. Mosok umbah-umbah nang ngarep rek Mbak Indah. Lah apa sampean kok mepet kok jeblok-jeblok ngene iki lho wis mulai wingi iki. Apa iku? PDAM. Niku lho, Do. Ya Allah, eman ya. Iya. Banyune resik ngene. Telepon wong PDAM lho. Tak kirane sampean mau umbah-umbah pengen guak kuwe ne umbah-umbah dibuat nang embong. Ngene ya eman. Pen lho anak opeku ana banyu nang ngene anakku kono lho Mbak Indah. Lek kadung mati PDAM iku sampe rong dino iki sampe kaya ngene ya. Emane ya Mbak Indah ya. Ngono gak sampean tampung ae ning ngene aku. Lah ya apa nampung? Lho kan eman usung ngene wis campur tanah. Gak pen celukno wong PDAM. Wis gak budal-budal lek opo diapakno sih ya. Kadang lek kadung mati yo kadung genak-genak. Lah ya ning ngene anakku kok nek kadung mati rong dino ae. Ngongkon aku njuwuhi ngene. Anake pengen po. Lah apa? Njuwuhi banyu kene jane nek kono angel. Ya rusuh Mbak Indah kene iku lemah sampean iku. Lah ngene jane sampean ngawur tok. Wis tak mulai mangan kok jeblok kae mulai aku ya. Jeblok-jeblok ngene rek Mbak Indah gare jeblok-jeblok ae.